maca. Bahwa priya kepareng daya dewiyat saking sasana palenggahan kadherekaken paran para pepundhen ingkang sampun piniji berkahi regengipun swasana monggo boten ngagem dangu daya kepareng pangayun wonten sasana suka. Mundi dawuh keparengipun pemberian kula Bapak Suyana ngengeti wedal kepareng bongkap sampun ratri monggo sakutawis daya-daya manjing wonten sasana suka. Awetene para pemuda ingkang sedereng pikantuk sampur pakurmatan saged sak bakdak menika kepareng derek malih murih regengipun suwasana. Monggo barisanipun rasa krungkelan yo. Ayo dadi tata slabengi. Kok bakal sensor darut nang kene. Seneng mandhe pipun ninggal katresnan. Ser. Nggih.
kene tenan Mas. tak kira sliramu ora nanggapi Tak tanggapi Mas. jebulane WA-mu wis teko kene aku seneng ketemu neng Jos. papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggalan satu yen isih aku uga mitu aku seneng sumanding marang sliramu Nangis sajroning atiku sawise sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni taun nono windono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon Jos. Atas suwun rina lan wengi ana kang nangis janji-janjiku aku kang satya satuhu antane nganti saelengmu halo kubu kasmara mandhawipun sarung jagung ser
tanpa petung ning nyatane ngono prasetyane ati wong susah padha dilakoni Terima kasih. J, terima kasih, J. Terima kasih. Sampur salajengipun kunjuk Mas Rizky juragaene Naraya. Naraya. Nah. Ra. Iki lho Enterprise ya. Naraya lho. Piantone pundi? Mas Rizky. Mas Rizky. Par. Dalem. Aku jalune sangu lho ya. Nggih. Piantone pundi to, Mas? Oh, kono. Aku ya ngruh. Oh, sing ganteng. Par. Hah? Par. Sing pundi ya? Ora ngerti aku. Oh, alah nggih niki to Mas lah yang ganteng. Piye to ki? Sing pundi lha ki ganteng kabeh lho. Rumah saku nek rumung. Piye to Bu? Samene mesti ngono kuwi. Ngene jle yo. Sing menang sing ndi sik jle. Sik Jim tekoni to. Mas Narayana. Mas Naraya. J Mas Naraya. Nggih. Niki ngersane napa, Mas? Mas. Wis manut sing penting sajake kok wedi ambek sampean. Lah iya kok iso. Wis wedi apa gila? Apa gila ngono apa piye? Ketoke yo gila ketoke iki. Piye Riz? Riz. Lho sangune wong telu yugung lho. Wong telu. Sing nang kono telu kene siji papat. Panjake. Julali 5 sak panjake. Bladeg bar kok kono bareng ya Riz. Riz. J niki Mas Rizky. Lagunya apa yuk, Dang? Pripun, Mbak? Dawet ayu. J. Riz. Oh, tiang karang po. J. Hai. Dawet Mas. Iki lho dawete prasaja. Seger tenan lho Mas. Rame-rame mlebu pasar. Ngrebut ngarep samar yen kala dhisik. Anu broka batas-batas tabrakan padha kanca. Selak warna ape kulit dewek sing ayu esame gawa rasa nangibui manis. Rame-rame mlebu tayub Mas Roy yen kalah dhisik lali tenane anu bruka bentus tabrakan padha kanca selak weruh sindir sing ayu-ayu esamane
Piye Riz? Nek apa wis? Pripun Mas Rizky? Sampun Mbak deng wis. Yo tang. Ora kesuwen-suwen ki garepane. Yo tang rene to. Gak menak suwi-suwi. Dah alah. Heeh. Nang saset-saset nggih Pas. Aku seneng sing suwe kok. Bar Daud. Daud sesuk. Dari mana? Tanya cinta. Monggo Mas. Dari mana? Kita temen ki piye to? Ya. Dari mana datangnya? Monggo Mas. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Tak suwiri mas dadi salame. Tak coba apa risalikur. Tak pikiri ramelo duwe. Ora liwat dadi sedulur. Gunung mana yang paling tinggi? Tak melawan Gunung Merapi. Dukun mana yang paling mati? Tidak melawan diri sendiri. Etan kali mas ulan yang kali. Ada nyebrang dan uwati. Etan ganti mas ulan yang ganti. Yen tak timbang padha abote. Iso rupame ya Sekarsari sik ngene bareng. Di Kang Molangku kae. Nggih nek biasa. Aku rung disangoni mosok arep mulih. Halo. Eling-eling mandhape pepeling. Mas Ren, Lah iya. lah nyedak rene kok. Ser. Mosok gak diratani yo. Satriyaku kang ana dangun langun dayang ruti ing griya gawak pisah lawan garwa anglos kok
Yes, Gahapdestis Sang Rama Godron Kalo Kengrat Satrio wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aten was kumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing pamanena luwe sampurna yen berjamaah Sumpah Duhur lan asar Salat sayekti ngedoke tidak mungkar Maghrib lan isa jangkepe Prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen keparang besok munggah suwarga